يا رفيع الشام والدرج وإلى سبطين من تسبون سبا ما فيه من دخل يا رسول الله سلام عليك رفيع الشام والدرج كالإمام بعده خلف منه سادات بما يعرف يا رسول الله يا رفيع الشان والدرج اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيدنا محمد طه الأمين وعلى آله وصحبه الطيبين الطاهرين اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت الحي القيوم تجعل الحسن إذا شئت سهلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي Amma ba'd, bismillahirrahmanirrahim. Sakderenge ngelanjutno ngaji fikih, monggo kita sareng-sareng Fatihah. Dikhususaken dumateng Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dikhususaken dumateng para ulama lan dikhususaken dumateng sedaya almarhum almarhumah sanging derek-derek kita khususnya masyarakat sekitar Masjid Kartasari lan lebih khusus malih dikhususkan dumateng para sepuh-sepuhe masyarakat Kartasari, para ulama-ulama yang mugi Allah Subhanahu wa taala terami amal ibadah lan ngapunten sedaya dosane lan kita saged nerusno perjuangan para ulama al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bab nerangaken tentang masalah tayammum. Faslun fi bayani asbab tayammum. Bab jelasaken tentang sebab-sebab tayammum. Qala al-muallif at-tayammum lughatan al-qasdu. Yuqalu yammamtu fulanan ay qasadtuhu. Tayammum kang biasa kita mirengaken teng fikih masalah tayammum niku secara bahasa arti tayammum adalah al-qasdu. Al-qasdu, qasdu niku adalah napa rene? Menuju atau tujuan niku namanya tayammum. Contohnya tayammamtu atau yammamtu fulanan berarti kula pergi untuk menuju seseorang. Niku saged ndamel istilah yammamtu sami kalih kata tayammum. Jadi menuju atau menjadikan sebuah tujuan niku secara bahasa arti tayammum. Teng Al-Qur'an enten lafaz tayammum lan maksudnya adalah niki wau menjadikan satu tujuan. Contohnya adalah dawuh Gusti Allah wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Aja sampai kita bertujuan elek dari apa yang kita nafkahkan atau dari apa yang kita sedekahkan. Berarti kata-kata tayammum niku ning Al-Qur'an nggih berarti tujuan pindah. Enten contoh ning Al-Qur'an wala tayammamul khabitha minhu tunfiqun. Sedangkan secara fikih arti tayammum masuk tujuan mboten. Ketika teng kitab fikih enten kata tayammum. Napa maksudnya tayammum? Lek secara bahasa tayammum mau bertujuan, tapi lek secara fikih kata tayammum adalah isalut turab ilal wajhi wal yadain
biniyatin makhsusah bisyara'id makhsusah. Kang dinamakan tayamum adalah kita menyampaikan atau kita memindahkan ya, kita memindahkan tanah ilal wajhi wal yadaini, ke daerah wajah dan daerah kedua tangan, biniyatin makhsusah, dengan niat tertentu, bisyara'id makhsusah, dengan syarat-syarat tertentu. Terus secara fikih tayamum adalah memindahkan debu tanah ke daerah wilayah wajah dan daerah kedua tangan dengan niatnya tertentu. Enten niatnya nawaitu tayammuma listibahati sholati fardhan lillahi ta'ala, niku niatnya. Terus enten niatnya tertentu bisyara'id makhsusah, dengan syarat-syarat tertentu. Enten syaratnya. Sebab lek misalnya mboten sesuai kalau syaratnya, berarti mboten angsal tiyang niku tayamum. Pun niku secara pengertian. Wa tayammumu min khosa'isi hadhil ummah wa yadullu ala dzalika qauluhu ja'altu liyal arda masjidan wa turbatuha tahura. Masalah tayamum para hadirin perlu untuk kita fahami dan perlu untuk kita mirengaken bahwa masalah tayamum niku adalah syariat khusus umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mboten nate enten syariat tayamum bersuci dengan menggunakan istilah tayamum untuk umat-umat sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku termasuk kekhususan umat baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sebab Gusti Allah niki pengen gampangaken lan memuliakan jenengan-jenengan para umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lamun wudu mboten ketemu tuya dengan syarat-syaratnya, ketika syaratnya mencukupi untuk tayamum, tiyang mboten kudu ngangge tuya. Andai pun aslinya kudune wudu tapi dhek sakit kang mboten angsal nyentok tuya, Gusti Allah paring keringanan tinggi umat Kanjeng Nabi niki mboten napa-napa wudu, mboten damel air, niku istilah adalah bersuci dengan tayamum. Kanjeng Nabi Muhammad dawuh, qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, ja'altu liyal arda masjidan wa turbatuha tahura. Kanjeng Nabi Muhammad nate dawuh, ja'altu liyal arda masjidan, Gusti Allah dadekno tinggi umat Kanjeng Nabi Muhammad khusus tinggi umat Kanjeng Nabi Muhammad niku ndadekaken permukaan bumi saged tinggi masjid. Maksudnya niku sedaya permukaan bumi niku sah tinggi jenengan sholat teng pundi mawon. Pokoke tanah niku wilayah permukaan bumi kang jenengan ngadeg niku mboten enten najis kang ketinggal. Nggih. Contoh teng lapangan saged jenengan misalnya teng saben saged sholat, saged teng kebonan saged, teng pundi mawon Gusti Allah dadekno khusus untuk umat Kanjeng Nabi Muhammad saged ibadah sholat teng pundi mawon selama niku permukaan bumine suci. Sangat benten kalih umat-umat sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bahwa kang arane ibadah niku harus teng tempat ibadah. Kudu teng tempat-tempat iki ya mbok enten istilah napa namanya tempat ibadah zaman riyen. Allah napa namanya? Supaya enten istilahnya niku teng mriku niku khusus mboten saged ibadah zaman riyen umat sadurunge Kanjeng Nabi Muhammad ibadah teng omahe mbok mboten saged, tapi jenengan saged. Namun mboten saged mlampah teng masjid, mboten saged jamaah ning langgar, saged sah-sah mawon teng griya, nggih sah mawon. Cuman lek saene jaler niku jamaah teng masjid ya. Jaler niku jamaah teng langgar niku sae.
wa turbatuha tahuron. Kanjeng Nabi Muhammad ngelanjutno dawuhe permukaan bumi niku khusus tinggal umat Kanjeng Nabi Muhammad sah tinggal tempat ibadah salat teng pundi mawon. Wa turbatuha tahuron, lan Gusti Allah ndadekno tanah niki niku didadekno kalih Gusti Allah niku hukumi suci. Maka ketika tanah niku dihukumi suci berarti niku sami mawon isyarat saged dipakai alat untuk bersuci. Ngoten nggih, saged dipakai alat untuk bersuci. Waqtalafu fi kaunihi rukhsatan aw azimah. Faqila innahu rukhsah mutlaqan wa huwa al-mu'tamad. Wa qila azimah mutlaqan. Wa qila in kana li faqdil ma' fa azimah fa il wa illa fa rukhsah. Niki jelasno latar belakang atau hukum aslinya tayamum, bukan hukum saya. Tayamum niki secara aslinya merupakan keringanan, istilah rukhsah, nggih, rukhsah keringanan napa azimah. Enten istilah enten rukhsah, enten azimah. Rukhsah niki napa? Rukhsah niki keringanan. La azimah napa? La azimah niki memang asli niku syariat memang ditentukan mulai awal bahwa enten syariate tayamum. Lek rukhsah mboten polane asli ditentukan. Lek rukhsah niki asli ditentukane wong niku kudu wudu, kudu mandi besar, nggih nangge tuya. Tapi lek mboten enten maka keringanan angsal mboten damel tuya yaitu tayamum. Kula ulangi malih. Napa bedane rukhsah kalih azimah? Lek azimah niku memang asli syariat ugi Gusti Allah memang enten perintah tayamum niku azimah nggih. Asli perintah ugi Gusti Allah. Lek rukhsah niku asli perintah mosok ngoten. Tapi andai ada halangan-halangan maka nikulah diarani rukhsah. Ulama berbeda pendapat. Tayamum niki termasuk azimah memang ono perintah tayamum asli teko awale nopo merupakan rukhsah alias keringanan. Sebagian ulama dawuh waqtalafu fi kaunih, berbeda pendapat para ulama teng masalah tayamum. Asline tayamum niki azimah napa rukhsah. Faqila maka sebagian ulama dawuh innahu rukhsah mutlaqan, bahwa tayamum niki termasuk hukum rukhsah, boten hukum azimah. Hukum rukhsah berarti asli perintah wudu lan mandi besar. Andai ada halangan maka rukhsah keringanan boleh umat Rasulullah tayamum. Boten perintah asline, boten perintah awale. Wa huwal mu'tamadu, terus beliau teng mriki lan pendapat yang mengatakan tayamum niku adalah sebuah rukhsah, hukume niku hukum rukhsah niku merupakan pendapat terkuat alias al-qaul al-mu'tamad, pendapat terkuat. Waqila azimah mutlaqan, sebagian ulama dawuh boten rukhsah tayamum niki. Memang tayamum niki sesuatu kang diperintah Allah, pemberian dari Allah, syariat memang asli. Mosok polane boten saged wudu terus tayamum boten. Memang asli perintah tayamum niki azimah niki termasuk kemuliaan umat Rasulullah, lan berarti memang asli ono perintahnya, boten sebab pengganti, tapi memang asli, ngoten nggih. Lek rukhsah pengganti, lek azimah memang asli perintah teko Gusti Allah. Terus ulama kedua niki asli pemberian, nggih niku azimah. Sebagian ulama malih benten malih, dados enten tiga pendapat. Kang pertama bejo bahwa tayamum rukhsah, kang kedua bejo bahwa tayamum niku azimah, kang terus yang ulama ketiga kepundi? Terus yang ulama ketiga in kana li faqdil ma fa azimah. Terus yang ulama ketiga andai tayamum niku ditingali, lek misale tayamum niku sebab mboten enten tuya, contoh misale teng satu wilayah tahu-tahu mboten enten tuya, kekeringan, misalnya paceklik, musim paceklik, kepanjangan mboten enten tuya, maka niku tayamum saat niku diarani hukum azimah. Niku memang pemberian Gusti Allah. Gusti Allah memberikan syariat
lek mboten enten tuya diparingi perintah kongkon tayamum. Dadi tayamume sebagai perintah ketika mboten enten tuya, mboten sebagai pengganti sebab mboten saged wudu. Tapi terus beliau jawab wa illa farukhsah. Tapi lek misalnya mboten sebab tidak ada air, contoh ada air ada bagi wong kang sakit loro misalnya mantun sakit luka bakar tang sekujur tangane kenging luka bakar tuyane enten teng griya enten teng jeding enten tuya cuman dekne iki mboten angsal nyepeng tuya sebab sakit tangane luka bakar. Maka terus ulama didelok sebabe lek sebabe asline ana banyu cuman mboten saged damel iku berarti hukum tayamum diarani hukum keringanan rukhsah. Tapi lek tayamum niku sebab memang asli mboten enten air maka niku azimah. Dados ngoten para ulama, enten kang bejo asli rukhsah, enten kang bejo asli azimah, enten kang bejo ditingali sebabe. Lek sebabe mboten enten tuya mlebet azimah, lek sebabe enten tuya tapi mboten angsal damel tuya sebab sakit maka mlebune hukum rukhsah. Niku cuma masalah asli hukumnya. Saniki masalah dalil para hadirin. Wal aslu fihi qabla al ijma' qauluhu ta'ala wa in kuntum mardu aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal gha'it aw lamastumun nisaa falam tajidu ma'an fatayammamu. Enten kata-kata fatayammamu maka tayamum sira. Teng Al-Qur'an disebutna wa in kuntum mardo lek menawi jenengan dalam keadaan sakit au ala safarin utawa dalam bepergian ternyata tempat bepergiane teng dalan niki tempat bepergian sampean teng dalan niki niku ternyata mboten enten tuya sampean bepergian ternyata teng dalan mboten enten tuya maka kepundi aula mastumun nisaa utawa batal wudu'e sebab sampun nyentok istrine jenengan balam tajidu ma'an tapi ketika batal wudu'e sebab mantun nyentok istrine fatayammamu mboten saged wudu karena mboten enten tuya fatayammamu maka tayamum sira. Niki dalil angsale kita tayamum ketika mboten angsal tuya. Hadirin rahimakumullah, teng mriki disebutno aula mastumun nisa nggih. An-nisa nyentok istri nggih. Nyentok istri niki kaya impun nate kula jelasno. Nyentok istri hukume napa? Hukume batal nggih. Nyentok istri hukume batal. Lan istrine kita, istri sah kita niku diarani wong wadon kang mboten mahram nggih. Diarani mboten mahram. Masih pun nikah diarani mboten mahram. Sehingga lek misale wis nikah, embuh durung nikah, mage tunangan, mage lamaran, nggih mboten angsal disentok. Lek misale napa namanya empun nikah, angsal disentok tapi tetap batal. Napa apalane tetap diarani mboten mahram. Sebab mboten mahram sampean angsal nikah kalih istrine sampean. Sebagian enten kang bejo wong lanang suamine iku kan mboten napa-napa nyentok istrine, kan pun mahram. Kan sampun dadi mahram. Seakan-akan dengan nikah koyoke dadi mahram. Jawabane mboten dadi mahram. Sami mawon tetep diarani wanita mboten mahram. Sinten mahrame? Mahrame bagi bapak niku sedaya anak-anake, nggih. Anak-anake dadi mahrame. Bagi ibu anak-anake. Tapi lek bapak ke ibu ke istrine tetap mboten mahram. Sebab niku jenengan angsal nikah. Andai istri niku diarani mahram, ya berarti mboten angsal dinikah, polane mahrame. Sedangkan nikah niku mboten angsal kalih mahrame. Kudu nikah kalih ajnabiyah, kudu wong kang mboten mahrame. Pun wasababu nuzuli hadhil ayah iqadan li sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha niki saniki jelasno tentang ayat niki mau ayat wa in kuntum mardo au ala safarin au ala safarin au jaa ahadum minkum sampai akhir ayat
Niki beliau jawab, nopo latar belakangnya asbabun nuzul, kok turun perintah tayamum? Awalnya kang menyebabkan enten perintah tayamum niku nopo? Temriki dijelasno. Termasuk latar belakang enten perintah tayamum niku diawali kalih Siti Aisyah. Siti Aisyah radhiyallahu anha niki disebutno inqata'a fi thariq wa hum fi safar ghazwah Banil Mustaliq. Wa kanat sanah sittan min wa kanat sanata sittin minal hijrah. Saat niku Siti Aisyah, Sayyidatuna Aisyah niku tumut dalam perjalanan nggih kali Kanjeng Nabi Muhammad wangsul dugi perang, arane perang Bani Mustaliq. Perang Bani Mustaliq ini terjadi pada tahun ke-6 Hijrah. Wakila arba, sebagian ulama dawuh perang Bani Mustaliq niku terjadi pada tahun ke-4 Hijrah. Fa'aqama an-nabiy sallallahu alaihi wasallam wa ashabuhu yaltamisuna aqda Aisyah radhiyallahu anha wa laysu ala ma'in. Sehingga tengah-tengah perjalanan ceritanya niku terus ulama niki bahwa Siti Aisyah niku terjatuh napa ne kalunge Siti Aisyah niku terjatuh di tengah perjalanan, sehingga tentara muslim niki sami mandek untuk pados pundi kalunge Siti Aisyah garwane Kanjeng Nabi Muhammad niki, sampai dipadosi sampai waktu rada dangu dan mereka ternyata kehabisan air. Sedaya tentara mboten enten betok air telas. Sedangkan waktu sholat sampun tambah dekat. Ketika masuk waktu sholat, fa'atan nas Abu Bakrin faqalu ala tara ma sana'at Aisyah. Aqamat bi Rasulillah wa bin nas wa laysu ala ma wa laysa ma'ahum ma. Qalat Aisyah fa'atabani Abu Bakar wa qala ma sya Allah ay yaqul wa ja'ala yut'in fi yadihi fi hadirati. Niki faqama Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ala ghairi ma hina asbah fa anzalallahu ayat tayammum. Terus ketika mantun dipadosi kang arane kalunge Siti Aisyah sampai niku kepanggih subuh. Ketika masuk waktu subuh tetep mboten enten tuya, sehingga saat nikulah turun ayat mudun malaikat Jibril beto perintah tayamum niki wau wa in kuntum marda aw ala safarin aw jaa ahadun minkum minal ghaiti aw lamastumun nisaa. Saat nikulah turun pada saat subuh ketika mereka mboten gadah tuya saat niku teng perjalanan Bani Mustaliq. Sehingga sahabat pas gaduk teng Madinah ketika sampun wangsul mumpun kepanggih berikute niku napa namanya ternyata diceritakno ngotenane niku ternyata teng pundi niki mahya bi faqalat fa ba'asana al-ba'ir fawajadna al-'aqd tahtahu. Ternyata kang arane napa namanya kang arane kalung niki mau ternyata niku ditindih kalih kewan nggih, ditindih kalih al-ba'ir nggih, ditindih kalih unta niku lungguh ternyata nindih ngotenan. Ketika pun mantun tayamum, mantun sholat subuh, ketika pun mulai berangkat unta ning ngadeg ketemon niki kalunge nggih. Terus yang ulama ikulah andai yang ketemu, andai langsung ketemu kaya mboten bakal ana perintah tayamum. Niku bagi kang bejo niki adalah rukhsah nggih. Tapi lek niku azimah asli memang ana perintah, masa polane napa gantine itu ya memang asli enten perintah tayamum. Sampai-sampai ketika sampai teng Madinah, sahabat-sahabat sami cerita teng Sayyidina Abu Bakar. Sayyidina Abu Bakar niki adalah bapak nggih, abahe dugi Siti Aisyah. Bejo para sahabat, wahai Sayyidina Abu Bakar, hei Abu Bakar, gara-gara anake sampean, gara-gara putrine sampean, kita kabeh sampai meneng mandek bengi-bengi niku sampai ketemu subuh goleki kalunge putrine sampean. Sampai-sampai Sayyidina Abu Bakar niki rada krasa sungkan. Susuwe nggotet Siti Aisyah kaya istilah guyon nggih. Kaya misale apa ngwal anake kepundi se? Jenengan pas guyon kali anake. Sira iki nduk ketang nduk ngoten nggih.
Fa'atadani Abu Bakrin, terus Siti Aisyah gara-gara para sahabat padha lapor teng bapak, sampai-sampai bapak kula mara teng kula teng Siti Aisyah lan sampai ngutip kula rada anter, sedangkan teng samping kula Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampai sungkan kula teng ngarepe Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku guyonane Abu Bakar ketika ngutip putrine, "Nduk, kardisnya gara-gara rekok wong-wong sampai kebingungan." Qala al-musannif rahimahullah, asbabut tayammum niku adalah latar belakang asbabun nuzul turune ayat tayammum, ayat perintah tayammum. Saniki beliau dawuh asbabut tayammum salasah. Sebab-sebab tayammum niku enten 3, nggih. Wa muradu al-asbab allati yubihu ahaduha at-tayammum ala ma jara alaihi fil minhaj wal muharrar wa 'addaha fil rawdah sab'atun jama'aha ba'duhum biqaulih. Sebab tayammum, sebab tiyang niku angsal tayammum, sebab-sebabnya enten 3. Niku sesuai kalih kang dijelasno teng kitab Minhaj lan kang dijelasno teng kitab Muharrar, nggih. Tapi kang disebutno Imam Nawawi teng kitab Raudhah sebab tayammum niku mosok 3, tapi enten 7. Niku perbedaan para ulama. Pundi kang leres, pundi kang bener, sedaya ulama niku bener, nggih. Beliau nggadah dalil kiyambak-kiyambak, nggadah penjelasan kiyambak-kiyambak. Pundi mawon kang dipendhet niku sami. Pokoke ulama-ulama kang memang ulama-ulama kang kita kenal, ulama-ulama temenan, wali-waline Allah, ulama-ulama kang wedi ning Gusti Allah, nggih. Tapi lek ulama unine ngeten, terus sinten? Terus Albani, terus Syekh Albani. Maka niku mboten ulama. Masih diarani Syekh Albani. Tapi lek kitab Raudhah, sinten kitab Raudhah? Imam Nawawi. Maka niku wis bener ulama. Teng kitab Minhaj nggih Imam Nawawi. Teng kitab Muharrar, Muharrar niki gadane sinten? Imam Muharrar. Supe kula. Ah niku ning teng para ulama maka wis jelas nggih, niku berarti ulama. Wa dzakara Syekhul Islam. Syekhul Islam niki napa namanya? Hafidz Ibnu Hajar. Beliau dawuh teng Tahrir 21 sababan. Menurut Imam Ibnu Hajar, beliau dawuh sebab tayammum niku mosok 3, mosok 7. Pinten? 21, nggih, 21. Wah, kare kathah. Nah, napa bedane? Kang dawuh cuma 3 utawa 7 utawa sampai 21. Niku kadang bedane adalah kang dawuh 3 niku nyebabno sebab-sebab kang makih bersifat pasif, bersifat global. Sifatnya niku umum, sehingga kadang nyebutno satu sebab niku sampai dijelasno niku sampai dawa saged. Sedangkan kang nyebutno sebab niku ngantos 21 kok kathah nemen. Niku biasanya nyebutno ndamel contoh. Sebab tayammum lara, sebab tayammum misalnya penyakit disebutno kabeh sehingga mlebet sampai 21. Tapi setunggal ulama mboten kepengin nyebutno kata, langsung dijawab secara umum sebab niku 3, niki kalih niki kalih niki ngoten. Wa hadhihi kulluha ta'udu ila salasatil asbab allati dzakaraha al-musannif, nggih. Wa ta'udu ila amrayn huma faqdul mahisan wa huwa zahirun au syar'an. Teng mriki sani disebut kang pertama nggih. Sebab kang pertama niku tiyang niku angsal tayammum. Sebab kang pertama adalah faqdul ma. Napa faqdul ma? Boten mendapatkan air alias boten angsal tuyo. Niku sebab kang pertama tiyang angsal tayammum. Hissan wa huwa zahir au syar'an. Hissan niki baik boten mendapatkan air secara hissan. Hissan niki secara nyoto memang ngono banyu, memang boten enten tuyo asli. Au syar'an utawa secara aslinya enten tuyo, tapi secara syariat dihukumi tiyang niki mboten angsal tuyo. Kamarotin contohnya adalah sakit. Wong loro niku diarani tiyang kang mboten angsal tuyo.
masih teng griyane PDAM lancar nggih, jedine kathah. Tapi sebab dhek sakit, ketika dokter bejo oleh kesentok tuyo niki, maka diarani secara agama, secara fikih tiyang niki termasuk tiyang kang boten angsal tuyo. Niku maksude kaya ngoten niku syar'an, diarani syar'an. Lek hisan ketika dipadosi tuyo mboten enten niku diarani hisan. Kamarodin seperti sakit, wabarodin utawa gemegil nggih. Enten tiyang kang mboten saged blas nyentok tuyo. Ketika nyepeng langsung membahayakan dirinya. Gemigil sampai anter, kadang sampai ngregesi, kadang sampai semaput misalnya. Maka bagi tiyang kaya ngoten niku, meskipun tuyo ada di hadapan wajahnya, ada di hadapannya, niku diarani mboten angsal tuyo. Wa adami qudrati ala tsamanih, atau aslinya enten tuyo, niki diarani udur syar'i nggih, dinamakan udur syar'i, dinamakan uang kang mboten angsal tuyo secara syariat, secara agama. Contoh berikutnya adalah atau aslinya enten tuyo teng ngajenge, tapi sebab wilayah niku mengharuskan mendapat air dengan membeli, sedangkan piyambak mboten gadah harga, mboten gadah yatra tinggal membeli air, masih yuyut tuyone enten teng ngajenge. Tapi ketika mboten mampu beli tuyo niku untuk dipakai wudhu, berarti dhek niku termasuk wong kang diberi keringanan. Mboten usah wudhu katik tuyo polane larang, saged tayamum damel tanah. Awih tiyaju ilaihi utawa butuh teng tuyo. Asline tuyone enten, tapi butuh. Butuh iku pun dicontoh. Dhek niku asline napa namanya saged. Niki tuyo kula enggak ada sak timbo, enggak ada tuyo. Saiki waktu duhur, andai kula salat duhur dengan kula wudhu dugi ember niki dengan cara kang sampun kita sebut nggih. Mboten nangsal wudhu ning timbo langsung tangannya mlebu lan wudhu ceplok-ceplok mboten saged. Tapi dengan cara kita mendet dipendet nggih, dicentungi. Mendet teng centong rada adoh rada tebih supaya mboten nyiprat mlebu teng timbo. Supaya sebab kang namine tuyo sak timbo diarani tuyo sekedhik lan sekali nyiprat bakal dadi tuyo kang mustakmal. Nah, enggak ada timbo, enggak ada tuyo setimbo, enggak ada. Andai kula wudhu andai kula salat duhur wudhu ndamel tuyo teng timbo niki saged, tapi ternyata saat niku rencange mboten gadah tuyo, lan teng pundi-pundi mboten enten tuyo, rencange niki emeh mati sebab kehausan. Rencangnya pinten sedoso, cukup ngombe sak timbo tinggo wong 10. Moko pun dikanti peleh. Kanti peleh niki napa namanya memberi minum tiang-tiang niki supaya nyelametno nyawane. Napa mokso egois ala wis esun niki ape sembayang, esun butuh tuyo, esun nggo wudu bine kancane esun mati. Kepundi terus Islam boten angsal kaya ngoten, kudu lebih didahulukan nggih. Kudu nggak ada welas asih teng sak muslim sehingga kudu diparingno tinggi tiang-tiang untuk nyelametno nyawa perkara piyambake andai tuyone telas saged ngangge tayamum. Nah ngoten nggih niku diarani termasuk udzur syar'i. Para hadirin rahimakumullah nggih. Bahkan teng kisah ini nggih kang namine para sahabat niki saking dudukno gambaran welase niki mungkin saged diambil pelajaran bagi kita sedaya tiang-tiang kang saniki supaya lebih peka, lebih welas teng sak muslim, sak tonggoan, sak duluran, sak koncoan, sak muslim niki kudu sangat welas. Sebab niku dijelasno bahwa zaman riyen teng para sahabat niku pernah terjadi teng salah sebuah perang, salah satu perang niku setelah perang usai nggih niku keadaan tentara niki kathah wong-wong kang wis meninggal, sehingga wong-wong kang badhe ninggal niku butuh kang namanya bertahan, pengen minum. Andai niku bakal sehat, bakal kuat, bakal bertahan dari hidupnya, saged bertahan hidup. Tapi ternyata salah setunggal sahabat kang pun meh ninggal niki ketika sangat butuh dengan air, beliau niku ngeditolong air, alma ngoten nggih. Alma duh banyu. Nah, enten sahabat saat niku kan gadah tuyo.
sehingga langsung melajeng nggih, melayu teng tiyang niki wau kang wis emeh ninggal sangat butuh air melajeng. Tapi ketika pun ajeng dimimiaken teng pojok mriku enten sahabat pindah. Sahabat nggih sami, nasibe sami. Alma ngoten nggih. Banyu tolong kula butuh banyu tolong. Sahabat kang wis meninggal niki ajeng mimik. Ketika ningali enten dulure butuh. Niku ngongkon kang waras kang nyekel toya niki wau, bojone kepundi? Sampean murun insyaallah isun makin kuat. Sampean murun insyaallah kula makin kuat. Sehingga tiang niki melajeng teng setunggale. Ternyata ketika getuk teng setunggale, teng pojokan teng sabelah tebe malih nggih ngoten pindah. Alma niku air. Maun niku tuya. Alma banyu tuya, kula butuh tuya. Akhirnya kan nomor kali pun bojo ngoten. Duh, iku lebih butuh. Isun insyaallah bisa bertahan urip. Sehingga melayu teng 3, lan berikutnya teng sekawan, lan berikutnya sampai sedoso, balik malih sampai berikutnya balik malih yang pertama, ternyata pun didapati meninggal, sampai sedoyo meninggal. Nggih, tingalono. Gatine tiyang riyen sampai padahal wong iku butuh temenan, butuh. Meskipun dalam keadaan butuh, welase teng tiyang lintu niku magi muncul. Nah, ini penting untuk diambil pelajaran bagi kita supaya kita saged niru para sahabat-sahabat riyen nggih. Aja sampai cuma mikirno awake piyambak, kadang dhek hengkari butuh padahal nggih, hengkari butuh. Sapa kang butuh bantuan, isun ngangkat tangan nggih. Nah, ini mboten sae. Padahal dhek termasuk butuh. Kecuali diwini alhamdulillah. Tapi ketika disokani misalnya enten rezeki disokani, kok ningali awake alhamdulillah kaya kula niki nggih kecukupan. Sedangkan tanggi kula niki kurang, maka rezeki kang diterima niki sae untuk dialirno nang samping-sampinge nggih. Meskipun kang nerima rezeki piyambake, tapi ketika mampu, ketika napa namanya ngerasa cukup, insyaallah cukup iki sekaken. Kaya sahabat wau, insyaallah kula bertahan urip niku saaken butuh niku sampai akhir ternyata ninggal sedaya nggih sebab solidaritas kang tinggi teng sesama muslim. Maka hadirin rahimakumullah, teng fikih pun sampai digarisno andai niku enten tiyang butuh tuya, lamun mboten diparingi minum niku bakal bahaya teng tiyang niku, maka jenengan kang gadah tuya mboten napa-napa mboten wudu, tuyane diparingno ning kang butuh. Ngoten nggih. Sampai-sampai teng fikih niku diajarno meskipun kang butuh niku mboten kaum manusia nggih. Sinten kang butuh? Hewan piaraan. Jenengan gadah tuya ajenge mlebet napa namanya ajenge salat butuh tuya tinggi wudu tapi tuyane mok kedik lan ternyata teng kandange sampean gadah rawatan sapi kalih misalnya. Andai mboten dimimiki sebab niki zaman musim kekeringan kurang banyu, andai mboten dimimiki bakal bahaya piaraane, hewan piaraane. Maka kepundi teng fikih secara fikih sah tiyang niku mboten nusa wudu ndamel tuyane diparingno untuk menyelamatkan hewan makhluke Allah masih mboten menungso piyambake mboten nusa ndamel tuya tapi tayammum. Ngoten nggih. Niku kang diajarno para ulama-ulama kita duduhno welas teng makhluk khususnya manusia lan sedaya makhluk meskipun salintune manusia. Beliau dawuh au ila samani fa idza faqadal ma'niki. Saat ini disebutakan dijelaskan walil musafir arba'atu ahwal nggih. Walil musafir arba'atu ahwal. Terus jelasakan kang pertama wau, tasin jelasno kang pertama bahwa sebab pertama wau kan tidak adanya air nggih. Tidak adanya air. Nah, contoh-contoh tidak adanya air teng mriki melajeng teng masalah musafir. Maka untuk masalah musafir tiyang kang lagi bepergian ngeten para hadirin rahimakumullah. Ngomongno musafir niku tiyang musafir bahasane teng fikih wong musafir
niku istilahnya adalah wong kang boten gadah tuya. Tapi lek misale tiyang kang boten musafir niku tiyang kang gadah tuya. Napa? Sebab ketika tiyang niku bermukim bertempat tinggal di suatu wilayah, zaman riyen tiyang niku mandek bermukim pasti di wilayah kang teng mriku enten sumber air. Jadi wong riyen niku melampah bareng-bareng sak rombongan sak kaum. Ketika enten mata air teng mriku, maka bakal mandek sedaya teng mriku. Lan damel tenda-tenda seakan-akan rumah semi rumah nggih, mandek teng mriku pun. Nah, pemukiman satu. Nah, jadi diarani tiyang musafir niku wong kang gampang, sangat mudah untuk tidak punya air. Sebab di tengah perjalanan nggih mboten enten kang ngertos iki perjalanan iki dalan iki termasuk ana banyune apa mboten niku mboten ngertos. Moko mangke dijelasno salate tiyang musafir andai niku mboten ketemu tuya sehingga tayamum saat musafir moko salate sah lan mboten wajib qada nggih. Tapi ketika niku tayamum jenengan kang teng omah jenengan tayamum tapi teng griya, sebab wong kang ning omah, wong kang mukim niku diarani orang yang selalu punya air, maka andai suatu saat mboten gada air teng omah angsal tayamum tapi wajib dikodok nggih, wajib dikodok. Tapi lek musafir mboten wajib dikodok, sebab sifat aslinya musafir niku sangat mudah untuk tidak dapat air. Ngoten. Pun niki walil musafir ya arba'atu ahwal. Bagi musafir enten empat keadaan. Al halatul ula ayatayaqqan adam wujudul ma haulah fatayammam wa la yahtaj ila talabin. Keadaan yang pertama niku musafir yang mana musafir niki ketika berjalan di tengah-tengah perjalanan datang waktu sholat misalnya asar misalnya nggih, berjalan asar waktunya sholat sehingga pas ajenge wudu mboten enten tuya, maka ketika musafir niku bagi dia tempat niki yakin oh isun ngerti tempat ini kok ngono mata air, kula yakin tempat niki mboten enten sumber air, maka bagi dia mboten wajib untuk untuk mencari air di sekitar tempatnya musafir niku ngoten. Bagi dia ketika yakin hengono banyu empun langsung tayamum lan mboten diwajibno dituntut untuk pados. Asline sonten kan bagi wong kang tayamum nggih, bagi tiyang kang tayamum niku asline tiyang niku wajib untuk mencari. Ketika misalnya teng griyane mboten enten tuya, aja sampai ladenge sun mati hengono banyu jeding asat sat langsung manten-manten langsung tayamum katik lemah nggih ngangge debune tanah manten-manten sembayang mboten sah. Wajib napa? Wajib tiyang niku sadurunge memulai tayamum wajib mencari. Kecuali musafir niki wau. Musafir karena dhek niku di satu perjalanan, di tengah perjalanan lan tempat perjalanan dalan niku adalah dalan kang boten napa namanya asing bagi dia, tapi dia niku yakin mboten enten tuya. Napa yakin? Polane ningali teksture tanah misalnya. Iki dalan iki modele napa namanya padang pasir. Kaya padang pasir yang kira ana banyu. Ya ampun, langsung tayamum nggih. Tayamum damel tanah. Kaya ngoten niku saged napa kudu melampah mriku pirang atus meter mboten. Melampah ke belakang ke empat arah, depan belakang samping kanan samping kiri atusan meter untuk mencari air dulu. Lek mboten enten buru tayamum mboten usah, langsung saged tayamum. Bi'anna talabu ma'alima adamu abathun fi hadhil halah. Terus beliau alasannya napa mboten wajib mencari, sebab ketika tiyang niku yakin kok wilayah niku hengono banyu, maka terus beliau abathun niku adalah sia-sia, pencarian air niku hukumnya sia-sia. Ketika dhek niku yakin, kula yakin hengono banyu, sekali yakin ana pareng melampah atusan meter mengarep, atusan meter memburi, atusan meter ke samping kanan kiri, maka niku sia-sia nggih. Wal aslu fi wujubi talabi fi qaulih ta'ala falam tajidu ma'an fatayammamu nggih, falam tajidu ma'an. Asline
perintah pados air, mencari air dahulu sebelum tayamum aslinya wajib. Tapi khusus musafir ini mboten wajib. Napa dalile wajib? Sebab tang Al-Qur'an mewajibkan mencari air kering sadurunge tayamum. Tang Al-Qur'an dawuh falam tajidu ma'an. Enten kata-kata falam tajidu. Tajidu ini artinya dan sampean mboten mendapat air. Sehingga ulama sami berpikir napa artinya tajidu? Mendapat. Berarti tiyang niku bakal mendapat ketika dia harus mencari. Mencari baru mendapat. Ketika disyarat matang Al-Qur'an boten mendapat air, oh berarti proses kudu wajib mencari. Khusus tinggi musafir kayak niki wau, kewajiban mencari niku boten usah. Adzan ya. Walhamdulillahirabbil alamin. Insyaallah banyak dilanjutno tentang keadaan kedua, ketiga dan keempat. Akan jelaskan tentang masalah tayamum. Kan ditangletaken masalah niki wau mahram boten enten ya. Mugi-mugi meskipun kedhik dados sesuatu kang manfaat bagi kita lan mugi-mugi kita diparingi istiqomah demen kalih ilmu lan mugi-mugi anak turun kita pun demen ngaji ilmu, demen murajaah ilmu para ulama. Allahumma hdina bihudak waj'alna mimman yusari' fi ridhak wa la tuwallina waliyan siwak wa la taj'alna mimman khalafa amraka wa 'asab. Hasbunallahu wa ni'mal wakeel, la haula wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.